Lah ngaku mangkat rene lah kok wis oleh dosa 3 to. Sing sitok tak dudohne. Sing loro rarita. Aku iki kiai lho nyun sewu. Ngono iki mangkat rene wis oleh dosa 3. Lah piye lho? Bocah saiki iki kok dalan cilik mlebu jalan gedhe ngeten iki. Numpak motor, pomo sirar ngulon. Apa dadangane motor koetan butir aku mlebu ngoten mawon. Nggih mboten? Lah aku wis kadung kesusurene dinteni wong pirang-pirang kula wau barese ya kok absen ke IAIN. Terus belapan iki rada cepet. Mlaku ya 55 swidan. Gek ning bocah mlebu tiratan mak seluruh ngono. Aku tak ngerem dadak karo damput aku ya ngono. Dosa apa ora? Lah iya. Dosae sak nggon-nggon nggih mboten? Pitaken sing kabeh ngakoni bodho ndek dosa nggih. Wis to, tenang nyun sewu. Insyaallah bar pengajian iki dosa kabeh di ngapura. Allahumma nomor loro wong sakmene iki sapa sing ndak tau ndek masalah urip blas ngono. Lah wong sok-sok ning pengajian isik tenger-tenger mikir norno, nggih mboten? Wong ki lek kakean dosa nyun sewu, wong ki lek kakean masalah niku tandane kakean ngoten lho nggih. Weh jamaah teko neh. Alhamdulillah. Walah orang ganceng aku ngono. Wis ndang bodho pinarak kowe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lha treye kesuren lho acarane niku. Wong biasane aku teko ya sik ngopi, mangan, lha kok belas langsung kon ngomong. Lah iya to, lah kula wau ngombe banyu sak certe urung lho. Tekoe langsung kon ngomong iki panitiane iki piye ya aku. Assalamualaikum. Oi. Sedaya mawon sami ngakoni duwe dosa, ndek masalah nggih? Beres. Bismillahirrahmanirrahim. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten. Dirungokke tenan pengajian dalu niki intine iki. Idza kabbarona likane wus maca takbiratul ihram, sapa al ngabdu kawula li sholati kanggo nglakoni salat bil jamaati sarta ning berjamaah. Kala mongko nuli dawuh sinten Allahu Gusti Allah taala. Oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat. Dawuh Gusti Allah nyang malaikat pripun? Ya malaikatihi malaikat ingsun irfa ngangkato sira, irfa ngilangno sira, irfa mbuango sira dzunuba abding pira-pira dosa kaluputane kawulane ingsun. Hatta ya'budu saengga padha nyembah salat sapa kawula ni ing ingsun Gusti Allah tahiron kalih suci. Alhamdulillah. Hei assalamualaikum. Niki penting kula nyuwun perhatosan awake dhewe kabeh nyuwun sewu sami kagungan ngraosne padha krasa bendina gadah keluputan nggih. Ora sah kuwatir. Lah jaman kaya ngeten iki lho sapa sing iso endo saka dosa. Wong dosa iki sampar, disandung, tindit, dikasak, dikeloni, diambungi awan bengi. Lah kuwi jenenge setan gepeng HP ki ra. Marai dosa tok nggih mboten? Wong pamit kok omah ki macak mending jere arep pengajian arep mireng nih. Kiai Kasanun ngaji lek kok teko prok teko pengajian iki ndeloki TikTok. Lah kalau wonge ayo ndang dilewebokne. Lah ngono ora ya tiker lho tokormu e. Assalamualaikum. Dosa sanggon-gon ya kuwi marai kakean masa. Wonge lek kakean masalah tandane kakean kula ajeng nyun pirsa. Jujur melok jamaah salat ten masjid ten langgar sedina sewengi ping 5 iki gaya nenteng po abot. Jujur abot padha karo aku. Assalamualaikum. Mbok ayu to yu Kang Pak Mbok De Bude Bu sedaya wong awake dhewe niku uripe ben tentrem ben berkah ora ketang sedina pisan
mbok monggo to tilangke nderek jamaah teng masjid. Insya syukur lek iso ping pindho Allahumma syukur lek genep ping 5 alhamdulillah. Nyun sewu lek kur nyang pisan tak dudoi wektu sing paling ora repot remangsaku maghrib nggih mboten mergo masjid kene iki beke kur lek maghrib ngono kaya kelakuanmu ngono kuwi. Lah maghrib ki repot apa lho arep nyambet gawe wis peteng nggih to. Ndelok TV ya ora usum saiki. Sapa sing rumangsa lah mbok dosamu ngat bayek lair cletet to Kang, tekan tuwek glupur dosa sondol langit to. Janji jek gelem sapa masjid melok jamaah dosa di ngapura karo Gusti. Kabaroke maca takbiratul ihram. Dadi umpama nggih maghrib niku eneng adzan Allahu akbar. Nyun sewu ndang do wudu gek sajae digeret rene. Kabaroke maca takbiratul ihram. Nalikane maca takbiratul sapa kawula kene. Umpama nggih maghrib wau kula nderek jamaah mriki. Lagi Allahu akbar. Gusti Allah bengoki malaikat. Piye irfa dzunuba abdi ya malaikati he malaikat ingsun. Ayo ngono jawaban ti sing ti. Hei malaikat ingsun. Kalau kasanun cah Pandewatu sak bolone wong minar salat maghrib jamaah ning masjid anyar. Dosane kasanun sing gadel mulai delamaan tekan bun-bunan. Sak bolone wong sing melok jamaah wong minar kae irfa angkaten guaan yang langit. Ben kasanun sak bolone kae lek salat nyembah ingsun tohiron ing dalem kahanan suci. Alhamdulillah ra tau nyang meniren cangkemmu ya anu. Daya mawon nggih. Woi wis to wae to nyun sewu. Lah wis mula kula iki wong kula iki kiai ning desa. Ben dina ngimami. Aku iki kapan wis mangkat ning masjid atiku seneng. Lah piye sedina utuhe dosa tok. Mangkat ning masjid sare oleh ngapura. Kapan wis Allahu akbar. Aku wis mesam-mesem eleh dosa resik. Alhamdulillah. Ngono kok ra demen ya goblok pengen uripe ra berkah. Nggih mboten? Mulane kula niki nyun sewu wayahe. Ora tau ngimami iki kok maca surat Fatihah tak duawak-dawakne, tak kuwirok-kirokne blas. Apa ya ora tau aku ngimami kok maca surat sing dawa-dawa neh tarwih dhewe iki. Sesasi utuh aku kul nyapa lho sing penting nek ya nyang nggih mboten wis ora nyang maido ngono kebiang ngeten tenan nyapa lho janji nyang nek oleh ngapura kok alhamdulillah nggih lah mergo wong nggon aku iki jamaahku iki ya persis kaya sampean lho Mbak De lha tak wacane surat dodo nek bubar kabeh ngono. Aku maca Fatihah ya kur biasa. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah bae wong kene iki tau ning masjid. Lah ngaku mangke kur ngetes lho, Pak. Lah kok otomatis kabeh amin iki ya tau nyang berarti. Layak to Mbak Lurah desamu desa saiki minar iki mencorong barokah. Lah wonge kabeh demen masjid. Alhamdulillah. Ngoten lho nggih. Lah lek sing meneng lek ora tau nyang. Ora tau krungu kuwi mangke kok runen-runen apa. Lha ora beda wong tahlilan lek ora tau nyang apa iso nyaut. Nggih mboten? Nggih. Lah iki mang aku kur ngetes lho. Lah kok otomatis kabeh amin. Lah layak to alhamdulillah. Tak delok wong ya ayu-ayu, ganteng-ganteng, bergas-bergas, sehat-sehat. Muga-muga masjid iki estu barokahi. Allahumma. Ya tak baleni neh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tak elek iki palsu ya. Mesti gawe-gawe. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad.
Sapa wonge sing ora demen metu saka masalah? Nggih mboten? Ya ana sing utange akeh, ya ening sing anake rada pripun, ya ening sing keluargane rada pripun, ya sok-sok ekonomine morat-marit. Nggo kula dongake sedaya cukup turah sugih. Allahumma amin. Mulai dalu niki lek eneng masalah muga-muga iso luar. Allahumma amin. Diniati demen masjid, demen agama, nggih. Insyaallah lek urung iso nyang awake dhewe minimal ndongakne kok omah. Mugi-mugi masjide barokahi. Allahumma amin. Allahumma amin. Iman niku penting nggih. Entek lek ku ngajane ya wis, wong isih-isih to kaya bujenge mang ra tumpuk telu. Maksude digedhekne ngisor ki anakmu ben uripe berkah. Nyun sewu. Tuntunan yang agama, tuntunan yang masjid. Lek ora percaya saiki tak tese. Nyun sewu. Lek salat jamaah masjid iki nentremne wong sak gabel wong sak minar. Jamaah lanang meneng arti kok jamaah putri. Assalamualaikum. Tembung upama kenek balik ning sing tekon kiai gek ya rada malati. Aja kok apusi ya Bu. Nggih. Nyun sewu niki upama lho bojo sampeyan garwa jenengan, putrane jenengan, mantu jenengan, putu jenengan. Wong iki mricit kapan bar maghrib bar nyusun sewu sregep maghriban, sregep ngisaan, sregep jamaah ning masjid, salate tertib ngoten ati sampean nggih ayem. Kupingmu rungokno wong lanang-lanang kowe. Ayem Bu. Kupingmu rungokno wong lanang kowe. Niki tembung upama sing nomor kalih assalamualaikum. Umpama bar maghrib bar ngisak bojomu, anakmu, mantumu, apa putumu macak mricit nganggo lenga wangi terus nongkrong ning kafe Sumarata kono gek mulih-mulih jam 2 jam 1 bengi atimu seneng apa senep? Kupingmu rungokno wong lanang kowe. Muga-muga barokahi. Lah lek pengen nyenepi anak bojo keluarga ya minggat kono aja bodho ning ngene. Engko ngono nyuwun sewu. Muga-muga ini tambah tentrem. Allahumma amin. Allahumma amin. Dikiatke imane demawan nggih. Ingkang nomor kalih mugi-mugi nyuwun sewu sedaya warga masyarakat dipun kiyataken ilmu pangertosanipun. Seneng kalih para yai, kalih para ustaz, kalih para wong sepuh, kalih Mbah Mudin. Assalamualaikum. Ngilmu penting mboten? Nyun sewu wong tukang mulang ilmu Pak Yai, Pak Ustad, Mbah Mudin, wong sepuh-sepuh penting mboten? Wis tak omongi aku ki maksud tuwek dosen urung pensiun. Ngomongi selalu ngangge bukti. Aku lek urane wong penting ngono tek aku. Ya tak buktekne sik nggih. Nyun sewu, ngilmu wau penting. Nyun sewu lek kene pengen tambah berkah putrane do disekolahke di pondokne nggih. Syukur lek iso nganti tekan kuliah. Allahumma insyaallah barokah mencorong nggih. Kaya boceng kuwi lho gedhekno sikne ngisore digedhekne imane anake dituntun yang langgar ning masjid nggih. Gek bocah saiki ki pinter-pinter yo. Ora kaya cah mbiyen, nek cah mbiyen kaya bebek barane awake dhewe. Grudak-gruduk manut sing ning ngarep. Nggih to? Ditata penak cah mbiyen, nek cah saiki saking pinter mergo panganane bergizi. Bocah saiki ki kaya jaran. Assalamualaikum. Wis tau guyang jaran? Wis tau ngingung jaran? Lek urung ki lho dongkene wong ngingung jaran. Jaran ki lah mbok nakal sing kaya ngopo nyun sewu. Ora kaya bebek manut keruput yo apusi grudak-gruduk. Lah bocah saiki kok jaran. Jaran ki lah mbok nakal kaya ngopo. Pomo esuk jam 5 esuk iki rak rada bedhithik ngadem to. Areng guyang jaran kalungono dadung, talenono set, gek tuntunan kowe ning ngarep. Iki gaya nopo to iki? Assalamualaikum. Jaran iki kok tuntun ning ngarep manut yo sampean mlaku alon jaran iki ya temblek-temblek ngono. Engko sampean rada ngiklik jalan ya ngiklik, sampean mlayu buanter jalan buanter. Bocah saiki ki nyun sewu perlu contoh kudu ditonton ning ngarep.
Ayo le bodho ning masjid, bodho ning langgar. Lah mboke dhewe ndeloki TikTok. Ora tau nyang arekno. Lah ya terus diselentak jaran. Buke dhewe ora tau nyang kok ngono. Ndak kaya diselentak jaran ngono iki. Nggih mboten? Gek jaran ki lek nylentak ora nganggo sikil siji, sikil loro bareng. Namung ngono kaya ngono lho. Mulane nganti-nganti ngandani putra saiki kok ora nglakoni kewirangan ndasmu kowe ora. Nggih. Mula nggo ayo padha dikeki contoh bocah-bocah sakniki. Nggih. Ngilmu wau penting nggih. Nggo putrane ya rada dikurangi lek ndelok HP. Ngoten padha disekolahke diwulang. Ning lek jenengan ora marahi piye? Wong ibune dhewe sampe lali ra masak. Lah jenenge putuku lho Pak Yai. Saiki mangan ki lawe udu iwak, udu ndok, udu tempe, udu tahu. Wesi. Lawe ki wesi lho saiki. Yo lek ora didepi ngene lho, ya ora kolu mangan. Astagfirullahaladzim. Lah sing marah itu ya gerangane ngono kuwi ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyun sewu, ngilmu penting nggih. Putrane bodho wis tamat madrasah, sok-sok tamat SD, tamat SMP, sanawiyah, ngoten nggih. Nyun sewu, ngilmu wau penting. Wong mriki nggih pun enten Bu syukuran. Nyewa terop apik ngeten iki, nyewa sound system penak ngeten iki. Gek nyun sewu mbleh wedhus apa mbleh sapi, mergo syukuran ngundang wong sak dusun apa wong 12 RT. Mergo putrane tamat SD utawa MI ngoten nggih pun enten. Dereng. Lah iya kowe ngapusi aku neh. Ya wis tak undangne titik nyun sewu. Ngilmu penting nggih. Putrane ra bodho wis eneng sing lha kula semangat dikei semangat contohe kaya ngoten niku. Putrane jenengane nyapa sekolah rasa-rasen, ndak pernah diberi semangat. Oleh nilai apik ya ditokne ae, nyang ya kono ra ya kono. Ngono kuwi tamat oleh ijazah ya kurti gletakne. Nyun sewu enten wong gabel wong minar sing syukuran sing kaya kula tekokne. Syukuran apa undangan apa ater-ater wong sak desa mergo putrane tamat SMP apa sanawiyah apa aliyah apa SMK. Ngoten nggih dereng enten. Blas. Damput berarti kowe memang ngapusi aku memang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pokok anak sini bocah kene sik gelem sekolah nyun sewu. Nyun ngapunten, mergo wau kula nyun sewu sun kekudang putraku cah sigit dadi jalma kang utama, bekti marang wong tuwa, kasinungan budi luhur, welas asih marang saksami, trapsila tata krama, ngerti angga ungguh, ngerti sembarang penggawe wasis salwiring karya. Nyun sewu niku kudu diulang, kudu disekolahke sedaya. Nggih. Lah oleh tamat ki lho, tamat SD apa MI, SMP apa apa sanawiyah, aliyah apa SMK. Nyun sewu, kuwi oleh ijazah, oleh ngilmu. Mbok yo dislameti, dibrokoi ben baro. Lah kok blas. Assalamualaikum. Wis saiki tekon tenan aku. Assalamualaikum. Ngilmu wau penting nggih. Ngapusi. Assalamualaikum. Kuarte kok bojo khususnya sing jek nom-nom bojo iki penting napa mboten? Sing tegas bojo iki penting mboten? Lek kuwi rasa tak buktekne. Wong minar lho janji oleh mantu oleh bojo. Leh padahal ya ora tek ganteng ya ora ayu, ya ora sugih. Ning mergo kuwi dianggep barang penting. Bayuh. Syukuran nanggap rena-rena nyewa sembarang nggih mboten? Mantu ragate pirang-pirang mergo bojo kuwi dijalukne donga barokah nyang wong akeh. Mula aja kaget bojo dadi bojo sing barokah mergo dislameti mulai iso ngombobak sik petung slametan nggih mboten? Rabi raga blek apa-apa mergo kok slameti kok brokah. Alhamdulillah anak lahir ya iso gawe omah. Alhamdulillah gek nyatane ya padha cukup gek turah. Allahumma amin.
Gek bojoke lek barokah kuwi nyelet tuwek ngene iki malah nyelet ganteng. Nggih mboten? Lah lek sing ora barokah njlintis. Nggih mboten? Mulakno dadi sing barokah carane piye nun tibrokoi, disyukuri, marem. Lah anake oleh ijazah katam Quran, katam juz amma, sregep pinter sekolah. Heleh glewes ae. Lah kok malah oleh ranking piro le? Oleh ranking setunggal lho Bu. Aku njaluk sitok le tak godoke ya. Lah ya repot kaya ngono ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Daya mawon nggih. Siji anakmu janeng masjid, loro sekolahno. Insyaallah barokah. Amin. Allahumma nyun sewu Mbah Mudin, Pak Yai, Pak Ustad nggih penting. Wong mriki sok-sok nggih tasih enten wong mati ngoten. Tasih enten. Mriki lek enten wong sedo ngoten sing ngurusi nggih Mbah Mudin. Berarti Mbah Mudin iki ya wong penting no. Pol nyun sewu nggih mboten. Lek sing ora ngerti tata krama, wong ki kok assalamualaikum. Kowe gething imam, gething nyun sewu, gething mudin, ngati-ngati. Ti dhisikne kowe calone. Lah kuwi asistene malaikat Ngizrail rene. Lah lek desa sing ora cetha, ora ngerti angga ungguh, ora iso syukur, ora iso barokah, krungu siaran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndak ngoten to lek enten wong ninggal. Gek nyun sewu. Lah kok mosok ngaturi Mbah Mudin lha kok kur kathukan cekak kaosan singlet gek bengok koratan. Den gayamu teko. Wo kualat kowe, tenan kualat daya mawon nggih. Nggih. Imamuddin pemimpin agama. Nyun sewu aku ora kenal Mudine sapa ora kenal. Neng niki termasuk nyun sewu hubungane kalih ilmu kalih agama, kalih masjid. Daya mawon nggih. Kowe aja sembrono, nyun ngapunten. Hati-hati tenan. Ya lek ra iso diwarai Kiai Kasanun. Nyun sewu Mbah Mudin, Si Suto, Si Noyo, Si Dadap, Si Waru kapundhut kalingan mokaos tinggal donya. Kawula dipun utus kalian lingkungan panjenengan kapurih ngrukti mayit sak cekapipun. Penak napa mboten? Ya kopyan, klamben, sarungan, poclononan. Gek nyun sewu lho Mbah Mudin niki wau dibetani ses kalih. Ramenak to enenge tak sedeng kok lek aku lali kan repot ya. Assalamualaikum. Daya mawon nggih. Wong sepuh-sepuh nyun sewu lek riki jek eneng wong sepuh, lek trek kowe pengin kene tentrem jek eneng kiai sungkanono, mulyakno. Nggih. Nggih. Terutama wong tuane dhewe. Nyun ngapunten niku termasuk wong alim, wong pinter. Mergo kebak pengalaman. Lah wong kok ngantek sembrono kalih ngene tiyang sepuh, ngati-ati uripmu ora bakal barokah kowe. Nggih. Nyun sewu, bodho dhewe nggih sami iki mumpung Sawal selo besar, Surayan. Nyun sewu lek cara mriki riyaya bodho ya bodho sejarah teng ngene tiyang sepuh, teng ngene kiai ngoten. Nggih. Grudukan ngoten nika. Nggo gawan yo. Lah tandane wong ki pentinge lek ro bodoke paling ora setahun pisan ya digawakne to. Paling kene ya kaya wong nggon aku. Nggih tamune sak RT ki 33 ibu-ibu muslimat iki. Bodoke geruduk-geruduk ning nggon aku ya bangga. Alhamdulillah. Aku iki jek diwongne wae ya. Ya bodho nggo gawan. Nggawa ning ya ndak memper kae. Lah mosok ning gone kiai kondang kaya ngene lho. Wong sak RT lho. Lah mosok nggo gula kare 2 kilo. Astagfirullahaladzim aku. Iya eneng rotine ya treneng roti. Roti munake loro. Kayak sing nyekelke ketuane ning arep digah-gah no. Tak deloke taek aku. Ning aku iki kan ya kiai sugih kaya loman. Aku ya monggo Bu pinarak sedaya aku dirahapi jajane ning nggon kuwi ning setengah jam. Jajan 7 meja entek resik bang. Yo ngurmati kiai iki ngene iki to aku wong tuwa. Ya alhamdulillah. Gek ngono ki wong 33 ki anake bergejil-bergejil cilik-cilik
umur 2 tahun 3 tahun tak hitungi cah 18. Yo aku ngono. Lah mosok anake sing umur 2 tahun lah kok eneng sing 3 tahun, eneng sing mengkruk meja barang. Lah dalah dadakane sing nyuweblok ni rodong. Aku ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gula 2 kilo ngijoli rodong sitok aku. Kaya kelaku. Ngono ki etra-etra ibune ki ya nuwesu nyuweneni putrane niku. Nduk aja nduk, aku kan Kiai Sabar Pol. Long tre ya bocah cilik ya ben aku ngono. Aja kok seneni. Aku mbatin kaya tak ketak-ketak kaya. Lah ngarep bodho lek ngoyo bunyahe kaya mbuh rodong gedhi trima dijoli gula 2 kilo. Wis ora apa-apa sing penting aku ya sik diajeni aku. Mulih ke Jakarta mobile mengkilat HP-ne ambane 2 meja iki. Yo sowan nggone wong tuwek, nggone pakde, nggone mbah, nggone kiai. Blas ndak nggawa apa-apa. Buk. Ya nemen-men lho iki ya. Aku yang ngono ya astagfirullahaladzim. Ngono iki mosok setengah jam jajane entek. Ketuane iki maju entok-entok nyang ngarep. Tak pikir apa arep nyangoni aku. Lah kok nyun sewu Pak Yai anggen kula silaturahmi sejarah ngabektos dateng Pak Yai sampun cekap mboten namung nyun tambahi donga pangestu nyun ngapunten pareng nyun pamit.